Para prajurit-prajurit Padepokan, ayo podo kudala sekang Amar Busono, waktune wis sore. Ing kono to wau ganti ingkang sinareto ingkang wonten pundi to menika ingkang wonten pelatarane Kang Misrun. Padha sanalika medal wonten rupining sardula seta te macan putih. Macan putih kageting penggalih dinten menika kok kathah temen tiyang. Tatan toho-toho sardula seta medal saking taman pertapan amargi tapanipun sampun sangang dosa songo taun. Sardula seto ingkang kagiyating manah kandeg wonten tengah-tengahing penonton duk nalika semanten datan inget sardula seto kagungan pawang. Padha sanalika pawanging sardula seto ngraos gelo-gela amargi sardula seta mboten purun lumampah nesuning pawanging kuda. Pawanging sardula seta gadah cemethi ingkang digdaya sekti nesu pawanging kuda sardula seta den sabet mawa cemethi padha sanalika gedhangsaran.
Sugeng kondur rombongan saking Ibu Diah Ayuning Pratiwi, mugi-mugi dumugi ing dalem boten manggihalangan setunggal menopo kalis ing sambekolo benjang dados wakil bupati ingkang khasanah. Thank you.